Al-muslimina man salimal muslimuna milisani wa yadihi. Diarani wong muslim kuwi yen bisa gawe rasa ayem lan aman tumrap muslim liyane jalaran saka gunem pangucap lan pola tangan. Sapa kang diarani manungsa kang migunani ing sepadha-padha, aja nganti gawe gelo, nglarani ati lan gawe kuciwa. Sapa kang aran muslim saliman alal muslimin, gawe ayem marang muslim liyane, saliman milisani ayem saking kedaling lisan, wa saliman wa yadihi rasa ayem saking tandang gawe astane.